Atur sekali non cek wong
Sinang pasar turi nang Kediri mampir nang Pati. Adat lan tradisi ku harga diri NKRI minangka harga mati. Sing penting sesama bangsa saling menghormati. Unggulan sore martabat bangsa gumantung maju lan mundure bangsa. Lali-lali ojo lali ayo ngrungokno ludruk RRI. Indonesia dolor macem-macem suku lan agamane uga warna-warna adat lan budaya. Duweni adat lan tradisi menurut kepercayaane sing nganut Pancasila sebagai landas mulane uripno kampung dolor sing rukun karo tanggane aja mung mikirno kepentingane elingone kesusahan utawa pas duwe gawe budaya gotong royong iso ngringano bebaane. Ojo terpengaruh karo situasi lan keadaan, sing penting ningkatno persatuan lan kesatuan. Perbedaan pendapat ojo ndadekno perpecahan, ayo dimusyawarahno secara kekeluargaan. Saiki mono jaman dulur, jaman keterbukaan, sistem demokrasi sing dadi panutan. Kudu sing bijaksana uga sing transparan kanggo ngatasi sekabeng persoalan. Ayo Pak Matakim, tarik jos. Iki mono jare jula-juli dangdut, ana sing ngarani jare jula-juli disco. Dijogete sikile mendat-mendut, nek dirasakno pancene enjuk. Jaman saiki golek rejeki angele, tapi nek golek barokah cek gampange. Gudo arek wedok terus tak ceblek bokonge, tak kira cewek ayu dadake ana brengose. Aku dipecicili arep ditempeling, saking wedine aku mlayu sifat kuping. Mlayu nang mburi ndelok napurine jeding, aku ndodok precang-precing di entuk kala jengking. Dadak kepindo tepak dina Sabtu Kliwon, geger bare bakul dawet no pasar pertemuan. Bakule dute jusuk
Duitku puluhan ewon, tak bayar duit klitik dadak kecemplung kemaron. Bakule gak percaya jare aku gak bayar. Wonge ngamuk-ngamuk kok terus ngajak gegeran. Duit kecemplung kemar tak duwe mare tangan. Dawete dadi bubur aku disampluk pikulan. Saking wedine aku terus mlayu ngetan. Dadakno dicegat wong lanang no prapatan. Aku dirangkul wong guyu cekaklaan. Prasaku bakul dawet dadak wong gendeng gak katokan. Ya, kan? Kadang-kadang pas fokus, pas konsentrasi, itu ya lancar apa-apa ya. Rezeki lancar. Tapi begitu ada metu teko omah rasanya kayak wis energiku loyo, spirit gak ono, ya pengaruh nih. Tapi jenenge wong iku kan, iku mang, gak luput teko kekeliruan, teko kesalahan, kekhilafan. Menungso iku nggone khilaf. Khilaf kok bolak-balik. Iku nemen. Lah iku mang apa wong kudu termasuk duweni juga ati sing sabar. Termasuk juga bioritme kehidupane tubuh awake dhewe. Apa iku cak bioritme iku? Sampai teko kono rek. Apa iku? Bahasane aku cuma nyontoh. Aku ruku biasa lah. Lah yo. Apane biografi ku. Bioritme munggah muduke dinamikane kesehatan awake dhewe. Kadang-kadang grafik. Nah, ngono ya. Ya, gampangane nyiptakno parikan apa blimbing karo salak ya apa iki. Oh, ngono ta. Iya. Buah blimbing buah salak. Dadi nek ngrungokno iku kudu wong sing wong sepatuan nek apa ya? Krowak. Nah, iku pas bener-bener moodnya ada, tapi saiki pas loyo Abah Cipto iku pas pas loro lho. Iki ono aja nang waras. Abah Cipto niku lho sukane kidungan nggih. Bismillah, siluman-siluman selamat waras. Buah blimbing buah sawah. Iku ndeke kok tambah penoke iku lho. Makane. Ya cek guyu. Cek guyu kan. Oh, iku lak cekku. Kan iya. Kan hasil karya Pak Abah Cipto. Aku mesti cek iki. Ayo. Ayo wis bener. Ayo. Durung. Buah blimbing diadai ember. Siji ta? Iya. Wajahe glowing, sikile njeber. Siji nggih Bang, ngapunten. Buaya munggah. Buah blimbing buah salak wajahe glowing. Sikile gua. Gak iso mlaku. Cici Buah warna. blimbing gawe rujak. Iki cocok. Enak. Blimbing apa iki? Wis ta. Nek blimbing wolo gawe rujak ya gak enak. Sing penting ya kanca-kanca kabeh iku ya ayo ndedonga. Yo, Dungo apa, Cak? ya supaya abah iki nang iso pulih kaya sing wis. Oh, maksudnya kondisi kurang sehat. Ya kabeh pendengar. Kanggo pendengar. Obate. Terutama kanca-kanca seniman ini mbono sementara kan sing lagi nandang gerak, sing lagi nandang sungkowo. Apa menika sinten? Hitungane cak pendek mau kan tentang kerukunan antar tetangga, antar warga ya ta. Budayane yang lagi viral ya gitu, ojo ade manut grubyuk dupeh viral terus ade mbolok kono mbolok kene. Harus bersikap bijak ya ta. Kadang-kadang yang diviralkan itu juga belum tentu benar. Belum tentu benar, lo sing rekayasa. Betul. Dan ini kecanggihan media sosial yang luar biasa. Nah, kadang gak di gampang terprovokasi. Gak ditelaah dhisik. Betul. Kadang langsung sebelum makanya anak aturan iki saring sebelum sharing. Nah, itu penting. Harus bijak dalam bermedia sosial. Apa itu urusan kate jangan santen ngono ta. Gak teko pikiran. Padha barek sadurunge dipangan diincipi dhisik. Enak tak gak enak. Dadi barang iku
cara dipangani sine, dibuang kulite. Zaman biyen ana slogan teliti sebelum membeli ngono. Nah, Iya kan? iku ya. Tapi ana sing dibuang kulite, dipangani sine ki ono. Apa iku? Apa, Cak? Ya apa ya, Pak? Kacang. Oh. Dibuang. Dipangani sine, dibuang Buang kulite. kulite. Ya kacang Ono lah. sing dipangani kulite, dibuang isine ono. Apa? Salah. Dibuang. Isine. Salah mari donceki. Oh, iya. Kanjure kan putih karo isine. Iya. Kan dibuang isine. Hmm. Ah, dagingnya dipangan. Ya gak salah tok, Cak. Apa iku? Manggis. Ngono ya? Iya. Oh iya bener. Ya gak manggis tok. Lah pelem iku. Belum. Iya. Pelem iku. Ayo pelon, Pelon. Masih Duren iku. Pangan kulite. Iku kan nek pangan jaba jero iku. Kena iku. Nek sing gelem cek babras. Ini kepengin lambene nyonyor. Karo pangan. ngomongno masalah panganan iki gelem tak kei. Oh. Gila. Gratis. Temen Iki lah. cairno iki ono cek 3M cairno wis. Temen ta iku, Cak. Ojo engko dikongkon nikah. Gelem ah. Kongkon nikah. Apa hubungannya cek karo Hubungan. nikah iku lho? Aku mau cek 3 miliar ternyata dikongkon nikah iku. Makanya itu Iku salah ya- satu apa itu hal-hal yang viral itu juga harus sikap awake dhewe kudu bijak. Lah, iku bener apa enggak? Waktu diklarifikasi, wonge ngomong ya memang bener. Ana sing ngomong ya enggak. Mangkane perlu kejelasan. Nek durung jelas ya ojo diomong-omong ta lah. Ya jelas ya wis berarti itu Terima. berita yang sebenarnya Ya, iku sing ya sebenarnya. apa? Cuma aku bayangno 3M iku upane dijentek-jentek duit atusan iki kira Surabaya sampe tekan ndi yo. Oh, kok jentel tuh kok ono kerupuk ngono lho. Gampang. 3M iku ya apa sih rupane? Ya huruf M jajar telu lho, Mas. Oh, 3M berarti. Iya. Ojo mikir tambah. Ketara Cak Kusnan, Cak Pendi, Iya. Cak Sabil iki gak tau nyekel duit 3M. Lah. Mangkane sik bayangane dijajar-jajar Loh. tukono kerupuk. Isap lho. Hisap lho, tau nyekel. Nyekel di 800.000 lho, kate gawe mukae gitu. Kene. Ayo, tiga Bingung 800.000 lho. Aku nyekel duit 1 juta bingung dadan. 3M. Bingung ya apa? Wong iki engko tak bagi-bagi. Tak gawe iki kontek padahal duit saya tak cekel. Lah ya, kok gak Tapi uman aku. menurut hitungan wis entek. Lah ya. Aduh gak cukup duit kuntek. Padahal duit tak cekel sian. Solusine ya mau sak maneh. Solusine ya tak sae maneh sembuh kahak ngono. Ya digolekno tambahan maneh iki Nah, lho. iku. Tambahane. Nah, Nek iki. gelem melok Cak Pendi. Nah iki alhamdulillah iki tambahan. Iki tambah. Ya Iki tunggu oleh mencak aku tambahan. Cak. Iki Yang betiting. Niki penggaweane enteng, bayarane. Oh. Eh, Ya iki sing tak bayarannya luar goleki biasa. Cak. Sembarang kan kudu dites dhisik. Ah, iya, Penglihatan ya apa? Oh, padang aku. Awas. Awas. Napas Panjang, Melayu. banter. Wah. 10 kilo? Surabaya Malang. Surabaya Malang melet. Nyala Surabaya Malang, Surabaya Sidoarjo, Iya. Sidoarjo Buduran, Pandaan. Buduran Pandaan. Iya. Alah, cepet. Wek cepet ngomong enak Cak ngelakoni. Wong atas ngono awakmu kok repot sih. Teko Surabaya. Iya. Ngidil. Heeh. Iya. Iya. Gile aja. Ngidul. Ngitin. Ngitin ya. Ngilin jijlik. Itu ngiler. Ah. Iya, ngiming ini. Sing likini iki. Oh, Ayo, Cak. berimi. Kayak tukul lah. Pertinyi ini. Kare iki masyarakat Desa Betiting, Kecamatan Cerme, Kabupaten Gresik iki tasakuran. Nah, iki. Tasakuran sedekah bumi. Oh, sedekah bumi. Tanggal 26 Oktober 2020. Loh, ben berat. Iya. Wis cepak iki nek gak salah tanggal 26 iku dina Minggu. Betul. Minggu. Aku iso Cak. Kok minggu Bisa. sih? Iya. Ahad. Oh, gak mahal. Iya minggu Minggu. ngahat ya. Ngat. Ya. Yo, aku iso Cak. Apa gak ono iki catatane? Gak ono catatane? Karena catat pas gak dicatet aku teko.
Dangke sing dipercaya menghibur iku kanca-kanca ludruk RRI Surabaya. Lho, termasuk awak dhewe, Bro. Iya, cok kuwi pasti katut. Iya. MC-ne. Oh, MC MC tambahan wis pokoke. MC campur sari Cak Pendi kok. MC godangen iku ya. Sing akeh promone. Oh, landep ya promone. Oh, iya, percaya. Landep. Wis meneh sampe Bukti nih, promo ya. saya nanggap toko nang kantor kene. Itu karena lambe susuan iki. Ini kalau lambe susuan gak iso Iya, niku. gak iso sosok iki lambene sosok linggis. Lah iki Cak Pendi susuk becak. Lah, ayo saiki salam-salam kanggo para panitia sing tergabung nggone kepanitiaan Stasakut Sukabumi, Desa Betiting, Kecamatan Cermi, Kabupaten Gresik. Antara lain iki sebagai pelindung Bapak Musyoli. Pak Musyoli ku kepala desa lurah kono. Musyoli. Terus ketua panitiane Bapak Urip Suyanto SPD. Wakil ketuanya Bapak Imrosadi. Sekretarisnya Pak Zamzari Malik. Terus Pak Bendarae Pak Fatik Al Faisal karo Bu Yayu Istiqanah. Bendara loro. Bendara loro. Berarti akeh. Bayar ya. Iya. Makanya kayak duit. Ya kemarin dikai Pak Fatih, dikai Pak Istiana, Bu Istiana. Doblan. Terus seksi hiburane Bapak Haji Soleh ya. Pak Haji Muhammad Soleh, Pak Edi Supriyanto. Kemudian seksi donatur lapangan Pak Janadi, Ketua RT RW dan Desa Betiting semuanya. Terus seksi keagamaan nih Bapak Haji Nur Faisal ya, Bapak Ustadz M As'ad ya. As'ad ya. Kemudian seksi konsumsi nih Bu Siswati atau Bu Kepala Desa, Bu Siswati Pak Lurah ya, Bu Kepala Desa. Terus Bu Desi ya, di mana tekan di mana? Konsentrasi saja. Iya, Bu Desi Suryaningrum. Terus karo Bu Nur Hayati, Bu Sri Munawiyah karo Bu Afis Isnani. Dilengkapi dengan seksi keamanan nih, Pak Ali Murtiawan. Ya karo Bu Bapak Abdullah lan Pak Sudianto. Lah sing terakhir iki seksi perlengkapane Pak Mas'ud karo Pak Wagiman ya. Jalali 26 Oktober 2020 Desa Betiting, Kecamatan Cermi, Kabupaten Gresik. Tapi kudu duwe semboyan Cak Pendi. Iki cocok iki. Semboyane aja lali. Ya apa? Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya.
Giaran Ludruk RRI Surabaya, lumantar Pro 4 Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Ning Purbandari SSN. Ide cerita Cak Hengki Kusuma. Sutradara Cak Haryanto. Dalu niki ndamel lampahan Nagih Janji. Seri kalih tamat. Konco-konco ingkang nampi dapuan, Ki Dono Sasmito dipun lampahaken Cak Heri. Cak Hengki Kusuma dalu niki maragani dados Darmono. Jumilah dipun lampahaken Ning Wiwik. Darminto dalu niki dipun lampahaken dening Cak Pendi. Wondene Ning Ani Sanjaya dalu niki maragani dados Kartini. Harjo dipun lampahaken Cak Sabil. Sulastri dipun lampahaken Ning Purbandari. Cak Kusnan dalu niki maragani dados Ratno. Dene Giman dipun lampahaken dening Cak Insaf. Pak Warung katindakaken dening Pak Dipur. Ning Murkiati dalu niki dados Mbok Warung. Sakne Giaran Ludruk dalu menika kairing swantening gongso Kiai Macan Putih lumantar Ruang Kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Operator dening Cak Bambang lan Cak Isnan. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Medsos dening Cak Fahrul saha Cak Andi. Busana kita saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng widhartaken. Semoga ya, masih krungu kabar. Kamu krungu kabar apa sih kok? Ngeket-ngeket awakmu. Aku wis ngilingno kok, Pak. Asline niku wis ngilingno. Apa? Ya anak peno to, anak peno sing pekita-pekiti iki lho. Sing nyebut gawe bosenan janjek ngono kok. Dadi tetuae kampung iku gak gampang. Wis tak elingno wong awakmu dhewe ngrambut awakmu dhewe gak entos kok kate ngrambut sak kampung. Terus ngeyel. Nah, ini buktine saiki rupane gak dadi ngono. Gak dadi. Gak dadi, Pak. Ndise ya tau mrene. Ngomong bare bapak. Ya kepengin ngajono dadi lurah. Iya. Ya nek aku barang. Malan yo mrono barang. Iya, njaluk modal. Ya jujur ae bukan aku kok eman bandani Darmono dadi lurah ku eman enggak. Cuma tak delok niate iku mek apa gak tulus arek iku ngono lho.
Iya toh? Ya pancene wateke adikmu ya sing ngono. Lah makane, Pak. Wis tak Dadi, elingno. waktu merono aku jujur aja, gak tak kayak apa-apa, kata gak tahu tangi, banyak terus serang aja. Oh ya bener aku duwe, tapi kan ya aku di anak kan. Iya. Iya Pak. Di anak luru waktu itu kuliah kan, butuh modal, butuh bondo. Nanti mau kayak bondo, Darmono sing model kayak ngene iki lho, ini kayak modal anakku dhewe. Iya. Ya wis gak kaget nek Darmono iki cara penduduk milih dhek. Iya. Ya kliru. Makane iki kabar-kabare lho Pak ya. Ya apa? Iku musuhnya kan luru. Darmono karo Harjo. Ini Harjo ku gak ada niatan asli niku, tapi karena dukungan masyarakat yang luar biasa. Partisipasi ini Harjo nang kampung itu wah gak kena diukur karo harapan. Lah iku sih disenengi wong nyatane ya. Ya mbok. Ya. Arep sampean niku mbok bodone dia ku wingi. Iki gak urung kedengke arek iku. Gak urung. Nek Harjo iki pancene arek api. Nang wong semana. Bener. Amale gede. Sosiale gede. Terus terhadap wong kampung iku wis gak emanan, ringan tangan. Nah iku kan orang kan memandang itu. Wis kena tinggi contoh. Iki mesti gak bodoh belajar itu jos jelas jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh. Pernah nduk kene iki sampe? Iya nyambangi bapak. Nambangi bapak. Iya. Nambangi bapak barek ngrasani aku mesti. Yo gak ngrasani ngono sih Dar. Cuma jenenge dulur kan yo rasa prihatin niku ono. Prihatin tok. Ya iya sih yang jenenge dulur kondange sak kampung kene kan awakmu nyalon lurah nyatane ya cocok karo mung cocok ben nika bukan angin-anginan ngono lho. Pak mumpung nduk kenal bapak. Peno dulur tuwa, aku Iya. adik peno. Iya iya. Pak aku nang omahe Cacak. Terus Aku silaturahmi wong jenenge dulur ya tak jaluki pangestu. Jadi kalau semono aku njaluk bantuan sak ikhlase lho. Sak tetes ae gak. Ya Cacak iki. yo ngene Dar. Cacakmu kan yen di anak. Anake sik padha kuliah. Mbutuhno biaya sing akeh. Cak. Mosok sih penuh iku rikala semono gak ngesakno karo. Ya ngene iki oleh aku kalah aku sak. Sakno iku sih sakno Dar. Aku lah wis ngiling awakmu. Awakmu kok aja angin-anginan. Angin-anginan sih apa aku niat temen kok. Oh, awakmu ku paribasane wong apa ngopeni awakmu dhewe iki lho gak iso. Lah kepengin ngopeni wong kampung. Lah iku kan gak dipercaya karo wong kampung. Kak wong ku berangkat ku teko ngisor. Ya toh. Berangkat teko ngisor dengan berjalannya waktu wong ku lak yo gagas sih. Aku yo mikir. Aku kepengin dadi wong sing pengin didelok karo wong-wong ku waduh Darmono rek wong sing mampu, wong sing iso sembarang kalir kan ngono. Tapi aku kudu diimbangi Dar. Ngono lho. Orang kampung itu gak semudah sing kon bayangno. Oh Darmono arek gagah ganteng wong kampung ini gak iso kayak seperti itu. Saiki nek nurut bapak ini. Ya apa? Mas awakmu saiki gak dadi gagal. Iku ibaratnya sukses yang tertunda. Nah, wis Makane besok nek kepengin nyalukno maneh, mulai saiki awakmu tumindak sing nah apik. itu dia mulai Luwe-luwe nang gone saiki warga. kamu pendekatan dengan kampung-kampung baru mene periode berikutnya kamu siapa pilih gitu. Aku iku gak kurang-kurang bondo tak golekno nduk ndi ae. Ambek wong sing gak ndek bondo iku aku kalah dadak. Nah makane iku tapi Coba bayang deh. Mane jabatan iki gak kena didoli bondo donya sing akeh. bener. Tapi kari hati noranine penduduk masih wong iku gak bondo. Nek perilakune apik Nah. nanggone warga semana. Aku lak niru pada umumnya ae sih. Pada umumnya nek wong ku was ya tak penuh karo dhewe nek dikeki amplopan yo lak. Ya apa sih? Ya gak iso ngono Dar. Wong ku seneng nrimo duwike durung tentu seneng milih wonge. Ngono lho. Iku wis banyak terjadi ngono-ngono iku. Ya wis gak apa-apa. Ya apa sing Cuma ngene. sabar tak dengano tabah sabar menene ana acara calon maneh. Awakmu iso Ya. menjalonkan diri lagi ngono Dar. Cuma ngene, Pak. Yo. Mumpung ono Cacak nang ngono kene dadi aku gak perlu nang omahe Cacak. Aku
tak ngomong terang-terangan ae, Cak. Ya. Arek bapak, aku iki bondo duit utang. Kudune alak kudu nyaur. Terus maksudmu? Lah, janji iki lak ulang ngarep kudu ono sing tak lunasi. Kamangka sampai dinan iki aku cek durung entuk duit. Tulung ae, Pak. Aku njaluk warisanku. Bapak ngekei warisan apa karo aku tak tompo, tak dole, tak gawe nyaur utang. Ngono. Ya, Pak. Awakmu eling. Dhisik bondone bapak. Iku wis tak bagi dadi 3. Ya. Cacakmu terus awakmu. Lah omah sing kiwa tengene bapak iki bagiane bapak. Nek awakmu njaluk warisan, dan dhisik kan wis tak bagi. Awalnya dikei sidik biyen karo bapak iku. Bapak kan diwelas aja tak karo. Lho, wong tuwa nang anak iki ya gak ono ceritane kawelasase. Bapak gak mbeda-mbedakno antarane awakmu mbarek cacakmu. Iku padha nah. Bapak wis adil ngono lho. Ben kamu jane ngono wis tau ngrasakno, wis tau dibagi karo bapak. Ya. Cuma ya terus kon gawe opo ae ngono gak artinya tani yo entek ngono Ya, ya tak akoni. Cuman nek saiki kondisi koyo ngene, Cak. Kondisiku sing koyo ngene iki nek ndelok aku ya apa? Sampeyan tego ta? Ya prihatin. Prihatin tok ae jawaban penuh iku. Lah terus ya apa maneh lho, Dar? Bantuan, Cak, aku ya. Podo-podo, aku ya rumah tangga, ya anak-anak, ya toh. Ya bandane anak-anak. Anggapen sampean amal ngono lho, Cak. Kon niku. Saiki ngene. Tergantung bapak lah, terus sampean Pak. Nek tanah saomah iki kan ya cuma kari sakmene iki. Ning mburi kono wedhus kari loro. Wis ngene nek ngono, tak atur ngene. Ya Ya apa? Iki momono cacak iki, tak Iya, setuju, Pak. ya kata tuh. Oh, masa tanah sak omah iki didol bapak melok aku. Ya apa? Ya tergantung bapak lho. Nek aku sih gak jalu aku rasane tanggo iki ya wis barang teko bapak. Nek karepe bapak. Bapak iki gak kepengin ngrepotno anak, mbebani anak. Sisane umure bapak iki tak nggih urip dhewe. Repoti mbarek anak-anake bapak. Lek anak-anake bapak uripe wis enak, iku bapak wis ayem rumangsa seneng. Nah, nek awakmu saiki lagi kerepotan sing kaya ngono, awakmu seneng. Mestine iso mbudidaya ya apa carane iso nglunasi utang-utangku. Ngono ya. Ya. Ya iya lho, aku bentuane utang bener kaya wani nyaur lho. Kudu tanggung jawab aku Pak. Ya iya lho. Cuman aku dinan iki rumangsa. Sepurane ae Pak. Lek pancen aku anak sing gak sampean senengi gak. Termasuk Cacak. Yo, nek jare aku sih gak ngono ta. Aku gak ono gunane gak apa-apa. Nek jare aku gak ngono, bapak wis adil. Jaman-jaman kan ya dipakai dhewe-dhewe lho. Ya, gak apa-apa. Ngono lho. Suwun ya Pak ya. Nek aku ndadekno sampean kepikiran termasuk Cacak. Ya kono aja dadi atimu, Dar, ngono lho. Orane Cak. Ya, karepmu ya apa? Aku kate lunga adoh. Lho. Kok iso lunga adoh? Lho gawe nyaur utangku lho. Ya apa? Ya nek pancene awakmu ndi niat sing kaya ngono. Bapak cuma iso ndongakno muga-muga lungamu iku iso nggawa hasil, iso kanggo nglunasi utangmu. Ya Caca ya mengestoni, muga-muga selamat sak tindakanmu. Ki Dono Sasmita sing kesuwur kaya ngono. Kanggoku gak ono gunane. Lho, iya apa, Pak? Anak iso ya ngono. Lho ngene lho, Nak. Ya wis kepepet, Pak. Ya apa ngene. Wong iki lagi peteng atine. Ya kaya ngono iku. Bener, Pak. Ya yes, saiki bebarengan. Ayo didongak-dongakno ae. Muga-muga sak tindak lakune anak apa jenenge anak penawi selamat kan ana apa-apa. Ya. Awakmu jondene. Sampeyan aja akeh pikir, Pak. Aku wis gedhe tuwa, anak Peno Darmono wis gedhe tuwa. Wis dipodo di masalah dhewe-dhewe. Lah ngono sih. Iya. Wis kuat-kuat tadi pernah ya. Pernah masih gak mulai bener gak apa nanganku. Gak, bapak tetep ning omah kene. Ngono. Tak tunggane omah iki sampai bapak dipundhut karo sing gawe urip.
Ya aku nek njeluk Bu apa? Iya ya Bu no. Aku saiki nek ngaturin jenengan ya malah Pak. Iya, tapi ya aja dumeh awake dhewe wis meraih kedudukan dadi wong tuweke desa utawa dadi Pak Lurah, ya aja ngowang-ngowahi adat. Nggih, wis pokoke ya wis ngono wae ya. Bapak ngono ya. Iya, maksudku misale laku sak maku terus awake dhewe koyok-koyok disawang wong boleh dodone membusungkan diri jadi. Ayo ora perlu. Aku dhewe yang ngrumangsani kok, Pak. Coba kau telak ya, Bu ya. Suarane yang kita raih teman. Tuh kacake. Aku boleh ya opo sih sakjane. Nah ya, gak krasa lho. Cuma sing tak pikir maneh. Bondo sakmono kae koyo-koyo ade gak melu biayani. Lah ya dengan tapi kok sukarela wong-wong. Kayak Bu Kaji Narti wingi ya gak ngomong apa-apa, Bu. Gak ngomong ya malah goleki aku ngucapno selamat ya Bu. Ndi Pak Lurahe sing pas sampean jadoman karo para kasun lawas iku lho. Iya. Goleki jenengan sakjane tapi ora sempat wong ing kemroyok akeh kaya ngono. Bahkan iku senajan karo Pak kami tuwa Pak Bayan awake dhewe ya aja dumeh terus biyen iku awake dhewe saiki luwih enom terus awake dhewe kaya dek dadi bawane awake dhewe aja. Winginane sing pas ibu-ibu tasakuran sing dek wingi, kuwi sing ibu-ibu sing dadi pengurus desa sing dek winginane kae sing lawas iku yo wis tak kirimi tak gawani berkat kabeh. Iya gak masalah berkat Bu. Sing penting ngene. Paling ora kan kanggo nyambung silaturahmi. Tapi aja dikuliahno mergo gelem mergo ana pamrih ana berkate. Sing penting sampean kudu rendah hati, aja rumangsa wis dadi pelurah terus nguruki barek liya-liyane apa meneh kan bucare. Gak nek bucare iku bagaimanapun malah aku njaluk apa-apa njaluk pertimbangan bucare. Dek sing luwih ngerti maksudnya sing kan sing luwih pengalaman ning kantor desa kan bucare. Tapi nek apa-apa kudu tertib administrasi. Ngerti toh? Ngono ki urusane bulurah barang. Lho enggak minimal sampean kan sebagai apa iku pendampingi sampean. Iya, walaupun enggak secara formal tapi sampean kan secara moral ikut bertanggung jawab. Kelompok PKK ki bagaimanapun otomatis sampean dadi ketua PKK tingkat desa. Nggih. Ya untunge biyen niku wis sering lunga-lunga karo Bu RT, Bu RW. Iya, iki kan menambah pengetahuan maneh. Nek biyen sekedar jadi anggota saiki dadi pengarep abot lho, Bu. Ya, terutama dalam hal keuangan pesenku ya. Ojo sampai dadi perkara mergo administrasi sing kurang iso dikontrol. Sekecil apapun kalau itu HE desa, HE negara ya kudu tetep sampean catet. Ya. Sampeyan ketoke kok ketenggangan ngono apa saking aku ki mek telek-telek ngene lho. Biyen ku aku kan gak tau nyekel koyo pembukuan, koyo keuangan ngono. Tapi untungnya ibu-ibu, Bu, monggo mriki sampean melok maksudnya melok ndelok. Nah, sebentar. Bareng saiki dadi ya nyonsep. Dadi buluran dampingi jenengan kene berarti kan aku kudu iso ngono lho, Pak. Iya kudu iso, ning sepisan maneh aku ngomong ojo sampai berurusan karo duit. Nek perlu sampean gak usah nyekel duit. Gak usah lho bendarane wis ono dhewe. Kadang-kadang ono, Bu. Bulurah wis ana bendarane tapi tetep ngene duwe piro iku mau ngene iki aku tak belanjakno ngene enggak lah ya enggak terus aja lali karo sapa ae sing tau mbantu awake dhewe senajan tenagane iku ora sepiro tetep kita hargai nggih hadiah sik akeh hadiah Assalamualaikum nah, termasuk iki durung iki hadiah kula nuwun Waalaikumsalam sak insap nggih Pak Lurah ojo ngono ta Bu Lurah nggih waduh sak insap sampean kok klogat kayak ular keket ngono nggih biasa Cak. Kula lak sian jenengan dereng dadi lurah. Kula ngomong biasa tapi jenengan saknika pun jabat dadi lurah. Iya tapi gak usah diwingkluk. Kula sakniki nggih kudu nggih sikape kudu beda lah ngoten lho. Tapi beda tapi jangan menyolok. Berarti kaya ana opone. Nggih mboten. Insap les giman ya. Nggih. Nggih. Aku tapi yo gak iso ngenalekno jeneng sampean cilik insap iku lho. Nggih. Saiki dadi giman. Nggih. Ya apa Cak? Keadaan desa iki sejak aku terpilih itu karo mbakmu atau ibumu ya apa? Nggih, alhamdulillah warga masyarakat niku bungah seneng soale nopo sing dikarepno jenengan dari lurah niku keturutan ngoten lho. Ojo langsung percaya tapi didelok kinerjane. Pun kula niki langsung terjun ke masyarakat.
kula sing bersosialisasi kali masyarakat langsung. Dadi kula ngrungokno napa omongane warga kula niki. Nah, iku sing penting. Langsung ngoten Tenan lho. lho Pak Giman. Nggih. Tenan to, mboten enten swara sing kirane ya apa. Iki sing bahaya ki brang lor. Nek brang kula nembe sampe ngetan. Aja gawe kalimat bahaya ta, Dik. Ya wis kabeh dirangkul neh ngono lho. Wedine ki mergo lor kono ra ana kuwi lho. Nggih niku. Mangkane niku Pak Darmono sing ngrene lho. nggih niku. Pak. Napa Wis tak nggih? percaya karo Cak Giman. Nggih. Eling aku biyen Cak durung awake dhewe. Wong Iya. menange kan jenengan nggih swarane telak to. Telak iki apa? Ya telak niku nggih maksude Telak apa telek? ya telek niku lak kotoran niku. Maksude menang Mutlak. mutlak ngoten lho. Pun Aku eling, Cak. nggih. Sampeyan sik dodol pitik kok. Nggih. Pas aku kate nang ndi bensin kuntek, Hmm. sampeyan direwangi dodol pitik kok. Nggih. Aku eling tenan, Cak. Nggih, Cak, nggih. Cak Giman. Terus kira-kira upamane saiki di ndokne pitik niku wis kendhok pirang-pirang tangan. Pun mboten usah mikir ngoten Sampai niku. semono lho sampean. Kula niki nggih bantu jenengan. Niku pun tulus, ikhlas dan murni. Ya Ngoten wis lho. ngono matur suwun lho, Cak ya. Nggih. Tak Pun jupukno anu. sik. Bu, Lurah. Ah, Iki wedang iki kopi jahe iki. oh, biasae. nggih nek kopi nggih. Nggih. Kula serupute ngapunten nggih. Iya sik. Ndake sampeyan ketoke kaya cek gak lega ngono dikek hadiah kok. Mboten lega. Anu mboten usah repot-repot Kok lah. gak repot iki kewajibane mbakmu Gak to. usah repot-repot Bu to tak Lurah. cepakno. Nyer rada abot iki. Mboten usah. Iki lho Mas, meleo ta? Mboten. Meleo Pak Ya Giman. wis gak sampeyan gak mlebu. Nggih. Gak gelem gak mlebu. Oh, nggih. Iki Ngeten sampean lho, Bu. tampani, wis Nggih. iki hadiah sampean. Ngeten Matur nuwun. kula trima, tapi maksud kula sing mboten kados ngeten iki. Tujuan kula mbantu jenengan dadi lurah niku, dadi tim sukses. Kula ikhlas. Iki hadiah nomor 1, nomor 2 meneng sik tak jupukno neh. Lho, cek katai. Ya wis gak. Mboten aduh ya napa. Enteni sik. Nggih. Cuma pesanku ngene lho, Cak. Ya napa? Senajan iki gak berupa apa tuh gak mewah ya, sampean terima dengan ikhlas. Nggih. Ning aja sampe woro-woro nang liyane kaya-kaya aku kok pilih kasih Nggih, ngono ya. mboten lho. Napa niki malih? Sampean ku soal sing paling soronyo iki digawe tuku apa kono. Ngeten Wis lho. salah sampean gawa. Endi kasake? Wis Maksud tak kula kasak. ngatu kula jujur mawon nggih. Maksud kula mboten usah bingkisan, mboten usah duit. Maksud kula niki Terus ya sik Bu. Apa kula sih? anu ya napa nek kula sampean dadekno napa ngoten lho dadi. Oh, ngerti aku. Ngene. alah, ya nek kowe engko nek wayahe bapake areke nentokno Cak wong-wong Giman, sapa ae. Aku roh karepe sampean, tapi Nggih kan niku dadi juru kunci kuburan kula Sik, laporan sik. nggih. Ngene. Nggih. Ya wis. Cak Giman, Nggih. aku gak ngiyani juga nolak. Mergo aku dadi lurah iki dukungane wong akeh. Nggih. Umpamane aku kudu ngangkat karyawan utawa pegawai sing cocok karo pekerjaan yo tak pertimbangkan. Nggih. Gak mergo aku akrab utawa apik karo sapa, tapi tak delok kemampuane. Nggih, nek perkara momane lho. Kayak sampean tak dadekno cari kan gak mungkin. Nggih mboten anu kedukuran kula malah isin Nggih, kula. tak Nggih, dadek. paling nggih kasun ngoten niku nggih tasik kula ngatasi Ya, nek apa? tanda tangan terus ngekei pencerahan terhadap warga nggih. Lah iki Sedikit lah. Cak, pengertian sing kaya ngene iki sing Nggih. kudu tak berantas. Ojo apa iku Iya. tugas kasus sekedar tanda tangan utawa sekedar kumpul-kumpul gak ngono. Cak. Kula niku lak paribasane, tapi secara nopo ya kinerja mungkin kula nggih tahu sekolah lah belajar ngoten lho. Yes, ngene. Nggih. Aku roh paham maksudnya. Nggih. Ya, yang jelas sampean nulung aku lah ikhlas. Ikhlas. Gak mergo pamrih pengen kedudukan apa. Oh mboten Apa ngono nek tak sampean pengen kedudukan aku moh, Cak. mboten. Sampean jek pengen mengabdi ning desa kene to. Nggih, tapi nek enten nggih monggo nek mboten enten nggih. Nah, Sampeyan ini. usahakno ngoten lho. Tak sesuai Ya, berarti karo ngono kuwi ya. kapasitas sampean. Nggih. Sampean wong rek jujur, Nggih. seneng salat, Nggih, ya, ibadah terus nggih. Ibadah. Seneng Sedekah tulung ambek nggih. Gampang. wong. Sampean tak dadekno juru kunci ae. Juru kunci kuburan. Nggih, kula nek riyaya kantuk ceperan donga kanthi. Seneng ikhlas kok gak? Nggih, seneng kula niki, Lha Mbak. aku sebagai lurah pidato marang apa barek rakyatku. Nggih. Nek sampean sebagai juru kunci pidatone ya apa? Kula ngeten, ngapunten. Dadi Sing sampean bawahi kan para kuburan kuwi mayit-mayit. nggih. Lah Nah iki nek
kula sambutan ten para mayit terus bapak-bapak, ibu-ibu hadirin ngono. Terus ngadeg sedaya kula pedilan. Nggih maksude ngeten mawon nggih matur sembah nuwun kula misale dadi juru kunci kuburan nggih kula trima niku amanah saking jenengan. Kula lakoni, kula jalani dengan kinerja yang baik. Kula semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Eling ngono. Wong urip bakal mati. Totonen kejing-kejing sing biasa mujur ngalar to. Wis ana marana ganti mujur ngetan iku toton. Wah niku gak kena diatur. Urip mboten wis mati sik kagen polah niku. Sela-sela iku, Cak. Tak geman kan kena iso nanduri pohong. Jagung. Mboten. Kula nate niku mboten kula pohong kula bakek-bakekno mboten sin purun. Lan sekot niku wite teko kuburan. Lah iki apa salah? Terus nate dadi wong anu napa mangan apa pohong kuburan niku akhirnya kesurupan. Padahal niku mboten kakean mendem niku. Iya mitos. Wis sebenarnya sampean tak pasrah iku ya. Nggih. Apa maneh iki sing juru kunci lawas kan wis sepuh ya, Dik ya. Nggih, nggih. Nggih. Ning ora ana bayarane lho. Loh, mboten. Kula niki ikhlas mengabdi. Mosok yo gak enek bayarane blas topak. Maksudnya nggih. Bayaran. Mboten usah bayaran. Maksudnya kula pokoke ben wulan dijatah ngoten mawon lho. Pun seneng kula niku. Ya wis. Ya wis. Nggih. Sadurunge aku bare ibumu matur suwun ya. Nggih, nggih. Nggih, sami-sami. Total mendukung aku karo ibuke bener iso dadi pengarepe wong kene. Dadi niki nggih oleh-oleh niki. Sampeyan asta sedaya. Enggak usah, Dik. Sampeyan lebokno Lho, ae. aja. Sampeyan lebokno ngomongnya gak gelem kok. Nggih nek saged nggih kantuk bingkisan niki nggih kantuk jabatan ngoten lho niku nggih. Maksudnya sampean kan oleh kabeh ngono to. Nggih kula niki guyon lho, niku kula guyon lho. Dene temenan nggih rezeki kula ngoten lho. Ojo semata-mata. Mergo gak kabeh aku iso ngekeki rata. Nggih. Ya. Nggih pun paham kula niki. Ya, ya. Nggih, nggih. Iku lek iso sampean Nggih. Napa niki kok wabot? Wis sampean senengane sampean. Niki kok ulek-ulek karo lemper. Nggih niki niki kok anu apa amplope kok sedok tebel niki. Wis salah pokoke kanggo sampean. Iku amplope teko tanggalan dadi nggih pun kula betul riyen nggih. Matur sembah nuwun pamit riyen Pak Lurah, Bu Lurah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ngono e. Gimana iku temenan tadi? Lah ya iya wis. Tapi luri teko mbah-mbah iki ya pancen wong temen. Wonge temenan, jujur wis gak tau mbujuki. Wis sing penting ya. Saiki dar dhisik. Ayo sampean durung dar lho. Aku gekno kulupan ya, Kulupan. Ojo sing iwak-iwak ngene ya wis. Ya wis. Terus yo Dik ya. Nggih. Kutha cilik
kang wis bisa nyawijene Nuswantara lan uga karno kang kondang kaloka aneh tlatah lair wiwit cilik mula ora mokal blitar dadi kembang lambing ora mokal akeh kang padha nyatane yen to geni ngurupake semangete yen to banyu nukulake patriote. Nggih, ngapunten. Ya napa? Kula Wah, ceria ya. nggih, seneng ketoke seger-seger. nggih keturutan ya napa? Jago Bener menang. Lah nggih bener to. Jenengan nurut kula nggih. Nggih. Percaya Ya kula. pancene Mas Harjo ku wonge apik. Nggih. Nang masyarakat yo grafia, yo Nggih. semana, Nggih, sampai alhamdulillah. penduduk. Nggih nggih. Sampean saiki dikek kedudukan apa ambek Anu Pak Lurah Harjo? juru kunci kuburan. Lho, Waduh, gak apa-apa, sing penting juru nyambut kunci gawe. ya, ketemu mayit-mayit to ketemu wong mati. Nggih nek napa? Man, Nggih. kon usulan nang Pak Harjo, kon njaluk dadekno camat ngono lho. Hah? Mboten pantes kula. Cocokin enten ngatur nganu napa ten kuburan. Tiang anu sing mati mboten katik protes, mboten katik Gampang ngatur. demo nggih. Wis ajur. Lho, iki Ngenyek. Modar to. wis mari gak Modar ditukaran. to. Wis gak usah tukaran. Ajur sampean iki ya ngono. Sampean warung iki kurang ya apa lek kumpul. Iya apa? Ngono. Modar sing ngono. Ngomong mencela-mencil esuk dele sore menjeng sampean Wis iki. ngene lho. Wis ngene lho apa? Ratno, totalen utangmu nanggone warung kene iki. Wowo Piro? catetane. Lho, niki catetan. Ya iki lho. Tak bayare kabeh. Aja isini-sini ngono ta. Mboten. Lah iki aku kan ya gak utangku dhewe. Siapa? Boreki wong-wong sing rene iki. Wah, wis gak iya. apa-apa. Gak apa-apa, tapi buktine ya sing menangkan jagoku. Wis ngene, totalen Kok bayar ta? Sik. bayar. Iki catetane dawa wong ngene Dawa sampai iki. ngelembreng ngene. Koyo gak ono 5 juta. Nggih, pinten-pinten Ya sampean masih ya total. rek. Warung cilik mbok utangi sampai 5 juta ya kokot warung iki. Iki totale iki Pak iki. Piro, pinten? Sing iki 2 juta sing Wis. iki. Lho durung. Sing durung sing iki. Wis sampean total kabeh. Ngono. Nggih kula Kabeh ya, sak sibuk Pak. niki kula niki. Kok bayari ta? Temen, ah? Kok bayari temen ta iki? Temen. Aku ngono Ojo ya. mencela-mencele lho ya. Nek iki kok bayari, Iya. wis aku sungkem bare awakmu anjen. Ojo Wah. kate sungkem ngono. Temen aku. Awak dhewe koncoan. Soalnya aku kepikiran mergo utang mbok warung sampe niki iki. Apa? Dene kok bayar. Wong pancene jagoku kalah. Iya. Ya aku tak sendika dawuh nang nggone awakmu. Bagus. Man. Awakmu sportif, awakmu bijaksana. Iki kanca sing tak goleki. Mau menerima kekalahan. Ya ngono pancene kok ambek wong liya man. Tak rewangi Pancakara. Sarene ambek awakmu tak anggap dulur. Ya apa man? Sik aja lho. Iki penduduk arek rong gelintir penuh tok lho iki aja tukaran ae. Boten ngeten makane. Gak sampean tok ngomong ngono iku. Wong balongan, wong janti. Ya apa Wong jare? tarik. Lah iya. Nek kula liwat iki sampean nek kalih cak sama bendina gegeran ae. Wis ngeten. Pun sakniki kula kalih kanca kula niki maune anjene persaingan. Ya, saiki Berhubung sakniki pun Wis selesai, menemukan ya. pemimpin sing patut di Pilkades wis selesai, wis saiki selesai, yo jadi balik sing rukun. balik kanca malih. Ngoten Saiki lho. aku ya wis Yen seder. kanca wis sadar. Jar.
saking sadare wis lillahi ta'ala. Lah iya. Lah iya bener. Saking sadare dadi seder. Aku sadar dene apa pancen jagoku kalah. Ya. Pancene Ya awakmu kudu legowo. Apa ngarane jagomu menang terus utangku nggone warung iki kok bayare aku ya legowo. Wis lillahi ta'ala. Aku nyerah rame-rame wis. Iki demi kesetia kawanan. Ini sing menang pilihanku apa pilihanmu gak masalah. Sing penting kan kemajuan kampung ini, kemajuan desa ini. Jadi iki sing dadi lurah iku calonku ya padha karo lurah sampean lho kabeh. Ngono lho. Ya. Wis total. Tak total pun pinten? 350. Alhamdulillah. Pun 350 kula jangkepi 500. Pun 350 kula jangkepi 500. Nggih. Maksude ku 3 juta. 3 juta 750 tak jangkepi 500. Engko masuk gegeran maneh rek. Nek ngono kula jangkepi 4 juta. Matur nuwun. Matur nuwun. Gak dipangan. Alhamdulillah. Apik. Utang iku ya gak kanggo aku dhewe lho. Wis ngerti lah. Bolo-bolomu. Wis ngomong aja meden teng jagomu kalah. Ngomong santai ya. Awakmu saiki nurut karo aku. Coba kalem, coba kalem. Tukaran maneh. Cek ngomong cek roh awakmu tunduk be aku. Pancene jagoku kalah ya apa mah. Dadi aku ya wis apa-apa wis manut. Kene Pak, tak tampanane duwike Pak 4 juta Pak. Gawe bondo. Suwun lho Man ya. Suwun ya Man ya. Ya pesenku sing rukun-rukun ae karek rong glintir kene penduduk sing terkenal niku. Pun ngapunten, gak usah kula sakniki gak ada jabatan juru kunci kuburan. Kula sibuk. Pamit. Ya. Man. Pamit. Sik. Kok ora melayu ali? Aku iki entekku ya akeh lho Man. Iya. Ya tinggal ono rek. Tinggal ono maneh. Masa gak tae kon. Lah, pakai 1 juta. Alhamdulillah. Ngene lho Man, anjane kon dulur sinara wedi kon Mbak. Kula sakniki juru kunci kuburan. Jabatan kula nggih. Iya. Kula tak ngurusi wong mati cek mboten nunjuk rasane. Ya ngono iku lho kanca iku. Gimana sawangane ngono ya ambek kanca iku ya gak iso. Aja eling elek, eling apike. Kaya iki umpama gak disauri utange, jelas aku gak iso nyauri. Lah makane Ya iya no awakmu catetanmu sampai ngelembre kaya ngene iki dawa. Lah sapa wong bolo-bolone giman yo. Melok mangan nduk kene. Dipangan kene dhewe. Itu aku paham iku. Wes saiki aku nyuwun pamit. Iya. Kan wis matur suwun. Gak utang lho ya. Gak utang. Wis giman dhewe sak wis lunas pisan. Wis tak usep iki. Pamit balik aku. Monggo-monggo. Sing rukune lho ya. Wadah. Ya apa Pak, ya apa iki? Duit 4 juta. Iki sementara warung sepi gak apa-apa wis oleh sauran. Iya, wis oleh sauran 4 juta kok. Digawe belanja ya. Iya. Engko tak gaene belanja. Aku tak belanja kok sore-sore ya. Iya. Ya wis ayo. aman kan. Ono. Lah ya nek ndelok wong-wong kan malah ketokane ku seneng kaya sampean-sampean ku ya kok ya ngono sing ket biyen niku mesti terus ngempak-ngempakno aku ngono lho ning. Lah ya apa sih pancene wis iki wis. Matur nuwun lho ning ya. Sik wingi ibu-ibu sing wingi ku sing RT 7 ambek RT 8 wingi kan hadiah wis mari kabeh ya. Iya wis mari kabeh. Aku ki yo ora sakjane ki yo ora duwe karep apa-apa cuman yo ming apa ya rasa matur nuwun ngono lho. Wis saiki ya jawab tetep bulurah wis. Kak tapi yo tetep ngene ae dhewe ning pasar yo tetep bareng lho yo aku jembok tinggal. Wis Kak. Saiki apa jenenge? Iki wingi ana katene UMKM. Kalau UMKM. Oh iya, heeh. Iku aku wingi wis matur nang nggone wong kecamatan. Iya. Engko nek wayahe UMKM, nggone dhewe engko wayahe iku aku njaluk tambahan setan.
Iya kok digawe ibu-ibu. Iya. Terus apa jenenge? Iku lho. Sing wong pinter masak iku sapa sing ngono? Kadek cedeke bal desa limang omah. Bu Arif ta? Iya. Nah, iku. Iya, iku Bu Arif iku pinter gawe kaya jajan-jajan sing kukus-kukusan ya kaya lemper. Terus kaya Nagosari. Ngono-ngono iku tetel ngono ngene pokoke jajan-jajan jadul ngono iki. Jadul ya. Jajan-jajan basah ngono ku jarene wong saiki. Tetep jajan jadul ku ojo dilupakan. Iya, wis engko pokoke sing penting aku njaluk tambah setan. Iya, warna apa jenenge? Ibu Arif rak teluwaten ngono-ngono iku. Mosok timbangane metune waya 17 Agustusan ambek waya mulutan ya mending meneh ditokno ning gone iku ya ning ya. Ditokno ning gone UMKM sesuk. Wis ning ya. Koyoke sing paling pantes bulurane sampean tok. Ya ngono ta. Aku ki yo cuma wingi-wingi kan yo cuma nglantarno to, ngeterno Bu RT. Bek ono apa rapat-rapat ning kecamatan ning apa lah kok saiki malah aku dhewe. Ya gak apa-apa ya ning matur nuwun sing penting kabeh padha ayem tentrem. Ya muga-muga engko ibu-ibu kabeh saya maju ngono ya. Menggok ngewa ya. Ibu-ibu pejabat, wong gede liwat. Glani runcung-runcunge yuk. Bojo Mila, iya Ning. Ana apa sih Ning? Yuk Kartini. Apa sih, Dik? Lapo sih? Glani sampean. Apa? Ambek dulure ae gak rukun, ambek wong liya rukun. Loh, aku gak rukun karo sapa, Dik? Apa sih aku dadi adik sampean. Kebacet sampean. Kok ngene iku rukun runcang. Masih sampean yo ngerti. Sik, Dik. Aku gak rukun ku mbek sapa? Kabeh wong ki lho gak ono sing gak tak wawu. Halah buktine sampean. Sapa iku Kang Mas apa jenenge iku? Aduh sampe gopo. Ojo emosi ta lah. Sik ta. Bojoku. Ya. Sampean apa? Kan sampean ero bojoku ku nyalokno. Ya. Lah kok gak sampean dukung wong liya. Iku kan ketoknya nek adik sampean. Dik Darmono iku nyalku ya wis tak dongakno ya tak dukung. Lah buktine saiki sama runcung-runcung mek sapa? Runcung-runcung mek sapa? Ya Bu Lurah lho. Lah iya. Alah sampean cek terus yuk. Bu Lurah salah apa? Salah apa? Sampean niku sing gak iso ndukung dulur. Loh, dulur tak dukung. Dene penduduk gak ndukung bojo sampean niku ya iku urusane penduduk duduk aku. Sampean eling dijaluki apa bantuan ambek bojoku, ya sampean nolak. Apaan? Saiki wis ketok nyoto nek sampean ternyata ndukung ambek iku. Nek njaluk iki saiki tak dongakno tapi lek dhuwit ya gak lah. Alah saiki sembarang padha botone. Sik ngeten nggih anu Bu ning Jumila. Niki sinten niki ning niki mboten ndukung napa maksudnya mboten ngekeki kula bondo donya ta dhuwit ta niku mboten. Nggih sedaya kula niki lho malah mboten gadah napa-napa. Teori siapapun yang jadi ya tetep dirangkul diakoni nek iku ya ning Kartini ngene pun biasa kancan kalih kula sampean ya ayo bareng-bareng ngono ning Jumila. Tiyu nek bojoku gak ono lemine. Iya saiki sampean gembul sing ono lemine. Iya sampean oleh apa sampean? Saiki dadi diangkat apa sampean? Dadi pejabat apa? Aku tetep bojone pengusaha. Pengusaha apa? Aku kan njaluk apa-apa, aku tetep nerusno usahane bojoku. Nah, dadi pengusaha ya wis terbukti sampean. Sampean kaya ketok nek adik sampean gak dadi sampean yo njebus sega. Saiki sampean ketok welo-welo mripatku sampean gandeng renteng ambek Bu Lastri. Mangkano, Dik. Guyang. Rungono ya omong aku. Mangkano sampean karo bojo sampean gak didukung penduduk. Mergane sampean jahat. Ketok apa tak sampean asli kan? Saiki kaya ngono ya. Hah? Jahat sapa? Saiki sampean. Sing jahat sapa? Aku gak jahat. Tapi saya ngarai. Lah kenapa? Ayo malah tambah gede. Podo, wani. Aku wani. Ayo gelot ayo.
Ning Kartini ning Jumilah sik ning Jumilah. Pun sing sakniki ngeten. Sik ning Kartini awak dhewe iki kan ya kancan biasa. Ning Jumilah, kula nek kali ning Kartini niki memange pancen ket biyen iku pun kancoan. Ngoten lho. Bu Lastri asline niku asline Yu Kartini. Asli apa? Uleren. Ulen apa? Atine uleran jelas gak duwe bondo. Odo adik nyalukno lurah, cek gak golek utang wis ketoke mrene. Ya to asine akeh ta? Syukur kon ya utangmu akeh. Jangan. Kayak ngene iki Bu Lastri. Kayak ngene iki dolor jenenge, dolor ngene iki jenenge. Gak dulur-duluran wis. Pun sakniki ngeten. Pun sakniki ngeten wis pun jenengan Bu Jumilah sampean badhe tindak pundi? Katene ning ndi? Wis gak ngurus gang reken gendeng. Ya kan aku sing gendeng mak gak dadi lurah. Wis gak ngurus gendeng kok dadi lurah ya gak kepele. Alah. Ning sampean kok koyo ngono sih. Gegel kula. Aku ra yo isin iki lho dulure sampean malah mbok celatu koyo ngono. Lurah jengkel aku, nyen watake koyo ngono. Mane yo gak dipelekan penduduk. Ayo dulurku nek lakone koyo ngono gak. Lah yo bojone Pak Darmonto iku. Rasane sing balik main to. Bapak gak ngrasani jan sanaan. Buk, ya wis ayo ngalih ning Kartini. Ayo jahat. Jahat. Mangkane gak dipele. Lho kok malah ditututi ya apa sih? Lakon. Hah? Sampeyan kok nututi ae sih? Sagelet ayo. Glani. Glani sampean yo. Glani aja jambak-jambak ning kene. Aja jambak-jambak ning kene. Aduh, Pak, tolong Pak. Pun sampean mlayu mawon, Mbak. Ayo mlayu. Aja mlayu tak ambek-ambek kene kon yo. Ayo, mlayu. Duh, Ning sampean ojo ngono to, Ning. Ngene iki rak sing isen aku, dikira kok aku dan ngene ambek kene, sing kene ambek ngene, bingung aku tambahan. Wis ayo saiki ditutokno nang ndi? Mulai ya, mulai. Tuku es ya. Tuku es ya. Wis ayo menggok warung. Tuku es ya, wis menggok warung kene. Hei, saiki menggok warung ya. Nututi Pak. Nututi ngece sampean. Gak ngerti nek wong ning pojokan. Aduh. Bandep. Aduh. Ayo. Bandep. Rani wis mepisan yo bingung iki Bu Bakon. Aduh. Wis mbok. Apa? Rani yo malah kaya ngono iki ya apa iki? Nih Kartini. Bacet to ya. Aduh, warung iki nggone ning nguri pasar sepi pisan. Ya hormati dulur tuwek. Mas aku dulurno ngene gak wedi wis gak ngurus wis gak dulur-duluran gak patek. Wong gendeng ae Bu Lurah. Ya ditinggal wong gendeng. Ya bener sing gendeng. Wong gendeng ayo. Aduh, gerani yuk. Ayo kan. Aduh lah kok malah ayo ning Kartini. Ayo ngalih. Tak tutut aja mlayu yuk. Bulurah. Ya kok gak enak nyapa bulurah iki rasane kaya enak. Tapi wis kaya wis kulino ngono. Ya aja ngono ta, awake dhewe kok sik canggung ngene to. Progresi pembangunan ning desa ini kaya senajan durung suwe mulai totot. Pak wingi ning gelarane UMKM ning kecamatan iki sukses lho. Aku njaluk tambahan sak setan gawe wargane dhewe. Dituruti. Ya mergo prestasi atau reputasi sampeyan ternyata juga tidak omon-omon ngono lho ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, kan Bu Lurah, Pak Lurah. Iyalah. Ning biasa tau budaya rene enggak ketemu. Nggih, jeng sapa iki Jeng Leni? Lho, Jeng Leni. Iki sekretaris PKK. Saking Pak Lurah. Ini gak aktif sih. Iya, saiki aktif wis. Biyen ku repot soalnya kan. Piye jeng putra-putrane pada lulus kabeh to? Alhamdulillah. Enak apa iki sampean rene?
niku lho laporan kula Oh, laporan sing ning kecamatan wingi. Nggih. Sik ning kecamatan wingi ku ancene dadi 3 setan. Iku ancene Nggih. aku njaluk tambahan sak setan. Oh, ngoten. Alhamdulillah dituruti. Ambek ngono ibu-ibu ya wis menuhi menuhi wis sing kuwabe sing dijajakno ning kono. Alhamdulillah entek Nggih, kabeh kalau ya. wingi nggih ruwame lho Bu Ruwame. Lurah. Cuma saranku ngene lho, Bu. Apa? Kalau UMKM itu misalnya menjual kuliner, usahakan variasi kuliner itu macam-macam, ojo madani karo liyane. Oh iya temenan Ya. wingi Niku sampai pun jajan program. jadul kenek kabeh. Nggih, pun program, Klanteng. Pak. Ya. Nggih. Jadi Pun misalnya kalau aman. dodol lemper, ojo sampai nyaingi dodol lemper. Nggih. Wingi Walaupun sing to kompetitif itu Iya, sehat. sing noto wingi yo Mbak Leni iki. Kula. Sing Niku noto. sampean Pun kula pilah-pilah. Sing kula minuman wingi niku. gondi, sing makanan gondi, Ono jajanan. seger-segeran. Sekretaris. Oh, Kula iya, sekretaris iya, ngono lho. koordinator. Ke zaman lurah sing biyen. Dadi engko ditutukno Pak. Iya. Lah, Lah nggih. ngopeni ngono Sampean lho. nglucuk ya gak 7 apa-apa, periode kula ya. punan. Senajan dari sekretaris ya di samping nglucuk. Nek perlu budaya. Iku sambian lho, Pak. Ya, mboten Nggih. apa-apa, matur suwun nek Lah perlu. angsal setasian, Pak. Iku doleh nek perlu Karang Taruna, ibu-ibu PKK sing si muda-muda itu digairahkan untuk berkecimpung. Digerakkan ngoten. Iya, minimal diterangkan bahwa seni itu tidak persepsinya tidak seperti yang negatif dianggap wong Nggih. itu ngono lho. Termasuk nguri-nguri budaya bangsa Tidak hanya nguri-nguri Bu Leni, juga Nggih. kita kembangkan. Kalau bisa seni itu bisa merubah keadaan tapi tidak larut dalam keadaan. Ngono lho. Ngoten nggih. Larut dalam keadaan yang jelek-jelek tapi memperbarui dari yang jelek jadi baik. Tapi tetep Itu itu- hakikatnya seni ngono. Nah Lah, ngono kadang nggih, Bu, nek lah, nggone nggih, dhewe lari kan nem-neman wakeh niku. grup-grupe. Nggih. Lah aku wis gampang wis engko bapak engko karek muter, karek Nah, delok. ngoten lho, Pak. Pas latihan. Disampaikan oleh ibu-ibu PKK Nggih, yang siap, Pak. baru-baru beri masukan Nggih. ya terhadap Bu Lurah maupun Pak Lurah. Ya, kritik enggak apa-apa tapi kritik yang membangun. Betul. Jangan mengolok-olok tanpa ada solusi. Nggih. Nah, ini Atas kita niku. kita cekel karo Bu Lurah. Tapi sakniki pun maju lho, Pak. Yo, Jenengan niki iki mergo si anget-anget kadang-kadang pada awal tuh koyok-koyok semangat kabeh, tapi nanti didelok kira-kira setahun 2 tahun ya apa itu yang perlu. lah kan wonten program-program sing belum Untuk pernah. iso gawe peningkatan Nah, ngono lho, Mbak sekarang kan Leni. sudah dijalankan ngoten lho, Apa Pak. gunanya program tanpa pengawasan yang melekat? Oh, Ya Ngono kok lho. Nggih. karek ngene kok kan iki mari ngene kan kok bentuk pengurusan baru. Nah, engko dadi pengurus-pengurus kuwi Pak engko sing areke. Iya, tapi iso- jangan terlalu gemuk, yang efektif aja. Terutama harus benar-benar ketat dalam hal pengawasan program keuangannya. Kakek program, kakek duit ning nyatane hasilnya kurang memuaskan. Itu pesenku ya. Nggih. Pak. Ya wis saiki laporan sampean ndi? Iku Lah ta? niku Endi? laporan kalau Oh, wingi iya. ibu-ibu PKK niku sampun kumpulan, terus diskusi masalah posyandu, masalah Wes, UMKM niku wau. Ngoten Wis lah. iki tak Lah tanda niki bukune nggih niki pun di absen-absen Lha niku. kok ono saldo sakmene Lho, lah, 300.000 lah kalau wingi wonten Bu, pendapatan Bu, boleh nih. UMKM dalam. Anak saldo iku mau. Nggih. Nah, ini harus jangan diendapkan tapi dikembangkan. Contohnya Iya. UMKM yang mulai nambah desa kita Nggih. dibantu ya. Ya sik to Pak sabar. Iki lho lagi 300 ya ditutupno sik lagi gelaran pertama lho Aku Pak. kan hanya memberikan saran. Iki kok Tapi selanjutnya kan wis sudah ta lah. memberi jalan atau lorong itu sudah Wis ya terima waduh. Wis kasih. tak tanda tangan ya Nggih, Bu Leni ya. Bu, nggih. Wis monggo monggo. Nuwun wau dereng masak. Kulo tak mantuk riyen Lho nggih. iki sampean gawe wis. Lho mboten pun. Enggak, iki kopi jahe. Oh, Iki kok karek seneng ngeracik lho. ning omah. Wis iki Nggih. sampean gawa sak wadah. Oh, nggih nggih. Iki sing Ya, biasane sampean aku tak gawa. delek-delek Nggih, iku lho. ngoten matur nuwun nggih Bu, Nggih. pangapunten Pak, Nggih, karo nggih. Pak, nggih. Nggih, boleh nih, monggo. Waalaikumsalam. Iki lho Bu, hebatnya lurah, Bu Lurah karo Pak Lurah. Kerjanya tidak hanya 8 jam, tapi 20. Sampai bengi koyo ngene. Sampai Wis gak apa-apa, wis aku siap, Pak. Langer sulo. Enggak, aku wis siap. Dijogo Semangat aku. staminane. Apa meneh duwe pengurus sing semangat-semangat ngene iki mau. Tapi ojo lali, fungsi sebagai Bu Lurah juga tidak melupakan fungsi sebagai istri, sebagai ibu rumah tangga. Nggih, wis tak openi jenengan, wis tak lah. Mes Wis lho dimen iki. gak tak openi. Wis tak aku istirahat ta. Assalamualaikum. Wah, Nuwun. Pak Darmono, monggo monggo. Pangapunten Pak Lurah, Bu Lurah, kula mriki dalu-dalu. sik Kang, sampean kok nyolo wae atik ngomong pangapunten nanti Pak Lurah, Bu Lurah. Padahal iso. Biasa mawon lho Pak Darmono. Iya, Ya apa Kang? Aku rumangsa pancen tibakno omongane wong ku
kena diarani manis di bibir. Sik, ono kaitane apa iki? Kok moro-moro manis di bibir padane koyo lagu. Ya ngene sepurane ae, ono kaitane mbek ya pirang minggu kepungkur. Ya sepurane aku durung sowan ning sampean, aku durung anjang sono ning sampean. Gak perlu, salah lek ngono. Sing bener ku ya aku mrene sowan mengucapkan selamat ngono lho. Rencanaku malah meneh iki sesuk iku ya sowan ning daleme sampean ya ngerti. Gak usah gawe basa sowan kok sawangane mbek sapa. Yo gak ngono nek Kang. Bagaimanapun sampean kan ya tak anggap seniorku mergo secara umur sampean ya luwih mengenal desa iki lebih dulu daripada aku. Aku mek takon ngene. Nyun sewu li. Ngapunten. Nggih Pak Darmono. Aku takon ngene kira-kira bek menolak sampean gelem jawab sepurane ae. Kira-kira ya otomatis gelem cekak. Wah, riko padane opo ae. Sampean gawe wong tuwa sapa sih kok iso penduduk manut kabeh. Bek menawa lho iki bek menawa. Sik. Dik. Ndak kan ngomong apa sih kok? Urusan wong tuwa ya dhewe ora tau kenal. Sik. Wong tuwa maksudnya wong omongan sampean sak kecap tapi kaya ngemusu rasa sing jeru kanggone aku karo bojoku. Bener. Jeru maneh aku sing ngrasa. Enggak, Kang. Tolong sampean jelasno. Wis jelasno perkara awak dhewe tanding dadi kepala desa. Oh, sampean jek ngungkit-ngungkit masalah iku. Oh iya. Lurah nang kene calone cuma loro aku karo sampean. Iya. Nyatane nyun sewu sampean kalah. Aku sing dadi. Bener. Terus sampean nuduh aku kaya aku ngerahne dukun, ngerahne wong tuwa kabeh supaya ndukung rakyat kabeh milih aku. Ngono sih, Kang. Bek menawa. Bek menawa. Enggak iki masalah harga diri lho. Lho lek pancen ana bener ngono mbok aku diduduhi kok supaya aku iki ya iso dadi wong sukses. Tak jawab jujur ya. Iya, sampean jawab. Iki kaya aku cuma nuruti masyarakat. Aku gak gawe wong ngono iki. Toh. Ya Dik ya. Iya, Wak dhewe. Kok sampe duwe prasangka kaya ngono dasare Umume ngono pancene. Umum kanggone wong ngono lek kanggiku gak ngono. Iya. Aku rada tersinggung terang-terang ngomong sampean. Nek terang-terangan nek sampean jujur gak gawe ngono-ngono. Saiki ngomong aku balik ngungkap sadurunge pilihan kepala desa. Aku tahu mendayo no omah kini. Eling. Sampeyan tak takoni barek aku. Mergo sampean yo aku jujur ngomong rikala semono aku kepengin maju madeg dadi kepala desa. Ya? Iya. Rikala semono ana bojo sampean yo ngomong, "Oh nek ngono aku ndukung sampean. Aku gak maju." Terus nyatane babakan iku. Nyatane sik Kang sepurane sadurunge ya. Nalika sakmono sampean kan omongan mbak aku, sampean kete nyalon. Jek eling to? Tapi tak pikir ngene, aku ngomong realise ya Kang ya. Iya. Kabeh masyarakat kini ternyata mensupport aku barek bojoku, Dik Sulastri kongkon maju madeg dadi lurah. Tapi dadose nggih niku Pak Darmono nggih ngapunten nggih. Dadose niki bojo kula niki nyalonke dadi lurah niku mboten karepe bojo kula kali kula tapi nanging sampean supe warga ngoten lho. Nggih, sampean supe lek bojo sampean tau janji karo lek sampean Kang Darmono maju, aku gak bakal maju senajan penduduk sing nyengkuyung, penduduk sing meksa. Mestine kan iso ngomong. Kang Dar. Aku tak jujur ya. Iya. Senajan aku madeg utawa nyalon dadi lurah, ning aku nyoblos sampean lho, Kang. Nah, yo ngono sih, Dik. Omongan niku omongan opo? Arek cilik ya iso nguyu. Terus ndak sik saiki cekak ose sampean kate nggugat perkara apa sih? Oh, gak. Aku gak nggugat. Cuman aku ngene. Terus terang ae aku maju dadi calon lurah wingi entekku sak pirang-pirang. Lha wis lumrah. Kaya pancene yo senajan gak ketok nyolok ning nek dianalisa secara keuangan ya mestine entek akeh. Apa meneh sampean wis niat, apa meneh sampean bondone ya tak kira turah-turah. Sembarang wis tak sokno mergo omonganmu, Harjo. Gak gelem maju. Nyatane pancen aku kalah barek Bang. Saiki ngene wis. Api-apian nek gelem ngakoni aku dulur, tolong. Tetep tak akoni kan. Tolong. Apa sih tak iso tak tolong? Iso kon balikno duit kalah kuwi. Sik. Iki perkarane seje lho. Urusan niku urusan duit lho, Kang. Iki urusane seje karo gak ono gandeng kenenge aku dadi lurah. Terus saiki sampean
apa iki terang-terangane sampeyan iku njaluk bondone sampeyan tak balekno. Nek gak iso kabeh separuh gak apa-apa. Sampeyan gak keliru. Apa? Ya dhewe ndek. Mergo sing jegal aku awakmu jelas. Nah iki. Sepurane. Iki ranah wis siji maneh. Sampeyan iki kena tak anggap juga ranah hukum mergo sampeyan mengadakan pemerasan yang aku. Loh, mau anggap pemerasan aku? Aku langsung ngomong nek gelem seduluran kudune awakmu ya mikir. Nek upamane aku gak gelem? Nek gak gelem, gak apa-apa. Nanging titenono ya. Nek ana apa-apa ning desa iki aja goleki aku. Ya? Loh, aja golek aku. Loh, kan... Sampai kapan aku bakal nagih janji.